Thank you.
Lah piye? Tak tampani mesane duwe dibatak, aku yo kena isore. Isore. Yo kuwi. Teko. Eh, kaya iki ora metu. Dari ayahku mesti metu. Masuk. Tenanan lho ya. Sporting, Bos, sporting. Sporting. Kurang-kurang. Mondo kanongane. Aku masih lu gelut ning kene lho. Mike abang jerone. Kowe ngerti mike abang iki mergo apa? Tandane isih perawan. Ya. Jenenge gubuk asmara. Biyen nate tanggo antun. Abang perjanjian rambutnya abang tasnya yo abang lipennya abang terus bae abang rambutnya abang tasnya abang sawarane biru ya oh ya oh ganti nah gitu eh apa ki bahan patung. Nah, oh iya. Ayo. Wah, jan istimewa. Ora umum, Dik. Masyarakat kene urung apa-apa awake dhewe wis arep disangoni. Heeh. Ning beda dari yang lahir masyarakat Doho. Iya, ternyata mayoritas wonge ayu-ayu, gino-gino gemoy-gemoy. Heeh. Samangka wong nek lemu kuwi subur. Ora. Pak. Eh, piye? Wong lemu kuwi subur. Rungokno wong tuwa enak watu dasmu. Wong lemu kuwi subur. Adem ayam tentrem, ayam bahagia. Wong bahagia iki mesti awake lemu. Heeh. Wong cilik, wong cilik mesti nyapa? Ngenes. Apa aneh wong gelem sedekah nyawer ning ganongan, ning ganongan bakal lemu terus. Heeh. Dek pamongko wong lemu ya to? Heeh. Tambah saweran, tambah 50 kilo. Mlakune ben koyo bubuh. Gemoy, nggih. Wis. Kowe ora ro, Dik. Sing lorek-lorek ki mau kuwi sing duwe gawe sing jenenge Mbak Irma. Mbak Irma. Ya kalau Irma. Biasane lho. Lah ya Mbak Irma ki istimewa. Dek iki jare nanggap elektron. Apa dingi dangdut geden. Apa dangdute? Anu apa Mbak jenenge Mbak dangdut. Ora ngono lho cocok. Nyukaralon. Oh Mbak. Wong Jawa lho. Wong Jawa ki tandane Jawa nanggap elektron, Jawa nanggap rep, Jawa nyangoni. Sing telu Jawa elektron wis mau mangki. Sing kepindho nanggap riyok wis. Sing ketelu nyangoni urung. Yeah. Anu ngapunten Bapak Ibu niki nek babakan ngemis niki sanes grup kula niki. Ora aku mau omongnya wis diomongi tuan rumah arep nyawer ngono. Eh ngeling ngono. Napa? Tempel riokane neng Kediri. Heeh nyapa? Kowe muni ngono, sing duwe gawe lho. Dek iki malah nyilih koncone nganti sprene ra balik ditagih nek aku goblok. Berarti utang? Iya, aku kan balekne. Berarti kuwi biangane silit iki wong iki aku. Anu Mbak, jenengan utang aku engko tak balekne neng. Nggih, temantenan, Dik. Diwalek engko jogete ning mburi ae, sing penting ndongakne temanten. Lho, manten iki dadi manten Mbak Irma karo Mas Didi. Kae iki duduk galeri to? Duduk Didi ke Didi Mas Didi. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winatu pakurmatan dumateng pepunden ingkang gadah hajat. Nggih. Kalian Mbak Irma, Mas Didi. Nggih. Soho kagem Bapak Kantip Mas dan Babinsa ingkang sampun bertugas. Amin. Matur sembah nuwun sampun rawuh. Nggih. Soho masyarakat Doho. Nggih. Dukuhipun rempon. Nggih. Sak menika. Heh heh heh. Ngerem. Pon. Rempon ki maksude empon-empon. Iki wae, ngelempon. Rempon nggih. Ngelempon. Ngempon. Ngempon. Nggih, masyarakat lepon. Ngerempon.
rempon nih orang gaya no. Moga-moga mugi-mugi kan sedaya rawuh pinaringan Bagas Waras Panjang Yuswo dimudahkan hal urusan apapun. Amin ya Rabbal Alamin. Selamat dunia, selamat akhirat. Nggih, sok kagem Bapak Ibu kang sampun rawuh, matur sembah nuwun. Moga-moga tambah rezeki, tambah anake, tambah subur. Tambah. Selamat dunia, selamat akhirat. Mas Didik kagem Mbak Irma, moga-moga menjadi keluarga yang langgeng. Ojo lali M loro. Apa? Engko bengi kudu M loro. Apa? Mlumah murep. Miring. Ya ora ke miring, mentuntung. Eh, mleding. Mlumah murep maksudnya mlumah. Lah yo 5M lho. 5M. Mlumah murep. Murep, miring, mleding, ya. Mengurep. Ya wes. Kowe ngerti? Mlumah. Mlumah ki kudu siap dadi mlumah ngadepi rumah tangga. Miring, miring, miring aja delok kiwa tengen lurus ning Mas Didik tok. Oh, fokus, fokus tok. Murep, murep. Aja to. Murep. Murep, murep aja to murep. Lho, murep. Murep. Kuwi jeneng goblok. Murep sing penting pokoke murep kuwi dadi wong lanang kudu ngayomi, ngayomi. Tanggung jawab ning bojo. Upama enek kasa kesine gosip kehidupan itu biasa. Murep. Nah, wis mleding, mleding maksudnya nang jengking. Nah, piye? Jengking. Yo. Iki saha ngono jengking kuwi dadosa ya to, temanten kekalih. Yo. Kuwi impian besok kuwi duwe anak. Oke, okay, yo. Adem ayem tentrem. Makane angen-angene dhuwur nanti mleding mleding ngono kae. Yo. Terus terus lumah lumrah mleding terus wis wis saiki nya. Nya, nyapo orang dang nyawer. Aku sering pateni.